Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul mukarramin wal muhtarami para alim, para ulama, sesepuh bini sepuh, wabil khusus dumateng sayyidinal kiram Romo Kiai Haji Maimun Toha wa ahli ingkang kula takdimi, ingkang kula tansah arep-arep menggah doa barokah ilmu lan bimbinganipun. Lan dumateng ingkang kula hormati sedanten rencang-rencang pondok lan ingkang kula hormati sedanten keluarga Ma'at Al-Falah ingkang minulya. Monggo saderenge kita ngaos, kita nyosaken rasa syukur kita untuk ngersanipun Allah Subhanahu wa taala lan mugi-mugi salawat serta salam tetap kunjuk untuk ngersanipun baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi waosan Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi barakipun rasa syukur kita lan selawat takdim punika ndadosaken kita dados kawulanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang selalu pikantuk hidayah maghfirah mohonanipun Allah Subhanahu wa taala lan kepinaringan syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Perlu dingertosi kula wonten teng mriki mboten niat ngguri panjenengan sedaya, tapi kula niat nuturi awak kula piyambak lan ngajak-ngajak panjenengan sedaya introspeksi diri, nyecekakenlah halia lahir lan batin kalian Al-Qur'an lan hadis. Kula teng mriki pengen ajenge mendet tema mengenai pentingnya hati bersih dan cara mendapatkannya. Tapi saderenge kita bahas mengenai hal niku, kula pengen bahas sekedhik mengenai takdir, cara menyikapi takdir. Kalau winginane niku Ustadz Nasrullah niku njelasaken mbok bele takdir niki enten sing tidak bisa dirubah dan ada takdir yang bisa dirubah. Kula ajeng bahas mengenai takdir yang bisa dirubah. Napa takdir kok bisa dirubah? Niki merupakan salah satu bentuk keadilanipun Allah bagi kita sedaya. Allah memaringi kekuasaan bagi kita untuk merubah nasib kita. Ya napa carane kita ngubah takdir? Nggih punika kalian ati ingkang ikhlas. Ati ingkang ikhlas niki kunci untuk mengubah takdir. Yen kula ngaos teng Rama Yai, yen kula ngaos teng Abah Yai, tiyang gesang teng donya niki enten sekawan macem. Setunggal tiyang ingkang gesang uripe ayem, tentrem, enak, bahagia, tiyang niki syukur dumateng Allah. Lan nomor kalih nggih punika enten tiyang ingkang bahagia, urip ayem tentrem tapi kufur dumateng Allah, lali dumateng nikmatipun ingkang sampun dimaringaken oleh Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor 3 nggih punika enten tiyang ingkang susah tapi tiang niki nerimo lan ikhlas. Ingkang nomor sekawan nggih punika enten tiang susah ngresula lan boten nerimo dumateng takdiripun Allah Subhanahu wa taala. Yen kita ikhlas nampi kehidupan niki, kita insyaallah diangkat derajatipun kita kalian Allah Subhanahu wa taala. Contoh mawon langsung, misal jenengan niki nggadahi kesusahan dalam hidup. Jenengan diparing kesusahan dalam hidup tapi jenengan tampi kalian ikhlas nyadari betul mbok belen niki kula hanya sebagai pelaku, kita sebagai pelaku untuk melakukan apa yang telah ditulis, skenario yang telah ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala, karena menyadari saya hanya pelaku atas skenario Allah. Jenengan nglampaini kalian ikhlas, jenengan nglampaini kalian maksimal dengan bersungguh-sungguh, insyaallah kelawan niat ikhlas niki panjenengan sedaya jenengan diangkat derajatipun kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin amin Allahumma amin. Kados contonipun pemain film. Pemain film diparingi peran susah kalian sutradara. Tapi menyadari pemain film niki mbok bele, tugas saya hanya memainkan peran ini dengan baik. Monggo pemain film niki melakukan profesional, berusaha dengan baik menjalankan tugasnya. Keranten dinilai tiang niki melakukan tugas dengan baik, sutradara kalau mau mengangkat tiang niki, wis awakmu saiki gak usah dadi pemain pembantu, gak usah awakmu iki dadi pemeran pembantu, tak angkat awakmu dadi pemeran utama. Mainmu apik, awakmu ikhlas dalam menjalankan iki, munggah derajat saya. Tapi benten yen kita insyaallah yen kita niki diparingi urip bahagia, tentrem, bahagia, enak, ayem,
tapi kita lalai dalam mensyukuri nikmat Allah niki, Allah bakalan sewaktu-waktu menjerodkan kita, menurunkan derajat kita sehingga kita ngantos dados tiyang kang putus asa. Naudzubillah wa naudzubillah. Contohnya tiyang sutradara kados main film kalau pemain film diparingi peran muda. Keranten peran muda yang diberikan oleh sutradara tiyang niki terlena dalam ngentengno dalam peran niki. Akhirnya saenake dhewe, mboten purun latihan. Ketika dia tampil tiyang niki mboten maksimal. Ketika dia tampil dia kacau penampilannya. Akhirnya nopo? Keranten sutradara niki ningali penampilan tiyang niki awon, tiyang niki dipecat dugi pemain film niki. Niki dasaripun teng surat Al-An'am ayat 112. Niki jenengan catet, mangke jenengan buka. Jenengan tinggal iki ambek nih. Karena niki untuk nyingkat udal mawon. Dan niku dijelaskan sinten tiyang ingkang lalai dugi peringatan Allah, mongko Allah bakalan bukaaken pintu kesenangan-kesenangan sehingga tiang niku bahagia. Di saat tiang niki bahagia, di saat tiang niki supe kalian peringatan Allah, Allah menurunkan derajatipun tiang niku sehingga tiang niki putus asa. Naudzubillah tsumma naudzubillah. Dadosipun kunci utama ngerubah takdir nggih punika ikhlas. Lan ikhlas niki kunci utama untuk berjumpa kalian Allah Subhanahu wa taala. Dasare teng pundi? Surat Al-Kahfi ayat 112. Jangan catat, jenengan tingali ki ambek mangke jenengan renungaken. Kalau wingi sampun dilantunaken kalih Ustaz Hamdan. Bismillahirrahmanirrahim. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan sholihan wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Sapa wonge sing pengen jumpa karo pangerane, mongko hendaklah orang iki melakukan amal bagus lan gak sirik ing dalam ngelakoni ibadah nang pangeran iki. Loh, teng pundi kata ikhlas? Teng mriku yen kita pengen berjumpa kalian Allah, kita dikengken amal ingkang bagus. Amal ingkang bagus niki amal ingkang kados napa? Nggih punika amal ingkang ikhlas nggih. Dadosipun kunci utama nggih punika ngerubah pengen berjumpa kalian Allah nggih punika kalian ikhlas. Lan teng mriku wonten kata wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Tidak syirik dalam melakukan ibadah teng pangeran. Nggih punika namung ngarepaken ridhanipun pangeran mawon. Mboten nggih punika ikhlas. Niku dadosipun kunci utama nggih punika ikhlas. Sakniki napa tiang-tiang ingkang ilmune kata, tiang-tiang ingkang gelare kata Profesor Dr. LC mboten dipanggihaken kali seorang mursyid. Keranten napa? Keranten tiang niki mungkin enten kesombongan teng dirinya, merasa dirinya mulia. Karena kesombongan, karena hatinya kotor, tiang niki mboten kepanggih kali seorang mursyid sehingga tiang niki ditebihaken untuk berjumpa kalian Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan kita ingkang wonten teng mriki sampun berjumpa kalian seorang mursyid. Mugi-mugi kita sedanten niki digolongaken dados tiyang kang ikhlas. Kados Ustadz Ihsan Kalawalu ingkang terus nggadahi kesusahan ekonomi. Mungkin keranten kesusahan ekonomi tapi beliau niki menerima kehidupan niki kalian ikhlas, tiyang niki dijuwakan kali seorang mursyid. Lan mugi-mugi kita sedaya dados tiyang kang ikhlas, diparing keikhlasan kalian Allah sehingga kita sedaya diparing kesempatan kalian Allah untuk berjumpa kalian Allah melalui seorang mursyid. Amin amin Allahumma amin. Pun niku sekedar bahas mengenai masalah takdir kalau saniki cara mendapatkan hati ikhlas. Cara mendapatkan hati ikhlas ya napa? Nggih punika kelawan ati ingkang bersih, manah ingkang bersih. Saniki ya napa cara mendapatkan hati ingkang bersih? Setunggal doa, dua sedekah, tiga tobat, sekawan zikir. Tapi kula mboten ajeng bahas sekawan perkawis niki. Kersane mangke finalis ingkang bahas masalah niki. Kula ajeng bahas ingkang nomor gangsal. Nggih punika napa? Menutup pintu yang bisa mendatangkan kegelapan pada hati, menutup pintu yang bisa mendatangkan penyakit pada hati, dan membuka pintu yang bisa mendatangkan cahaya pada hati, membuka pintu yang bisa membersihkan hati. Sakniki napa mawon pintu-pintu kegelapan dan pintu-pintu yang bisa mendatangkan cahaya pada hati. Pintu masuk kegelapan dan pintu masuk cahaya nggih punika wonten kalih, setunggal melalui panca indera, nggih punika nomor kalih melalui khotir. Kula bahas panca indera. Kita awali panca indera, setunggal panca indera. Napa hal ingkang saged mendatangkan kegelapan pada hati yang melalui pintu masuk panca indera. Nggih punika langsung poin mawon ingkang kula pendet, nggih punika
sesuatu yang diharamkan oleh syariat niku yang dilampahi oleh panca indera niku bisa mendatangkan kegelapan pada hati. Segala sesuatu yang diharamkan oleh syariat untuk dilakukan panca indera, jika itu dilakukan maka hati ini akan menjadi gelap. Niki pintu masuk kegelapan monggo niki ditutup. Napa mawon ningali ora tilar setri lan sapetunggalane ingkang diharamaken kalian syarat agama ya niki dilampahi niki bisa memadamkan hati, bisa menggelapkan hati dan bisa mengotori hati. Ingkang nomor kali nggih punika sesuatu yang bisa mendatangkan cahaya pada hati, sesuatu yang bisa membersihkan hati. Nggih punika napa? Sesuatu napa mawon ingkang dianjurkan oleh syariat, ingkang disunahkan syariat, ingkang diwajibkan syariat niku bisa mendatangkan kebersihan hati, niku bisa mendatangkan cahaya pada hati. Sehingga mana kita niki bersih yang kita ngelampahi hal niku. Dadosipun monggo kita sedaya niki menutup pintu kegelapan, menutup pintu masuk sesuatu yang bisa menggelapkan hati dan membuka pintu masuk ingkang bisa membersihkan hati. Keranten syariat niku merupakan rambu-rambu untuk mencapai hati ingkang bersih. Kula ajeng mendhet salah setunggalipun contoh mawon dugi sesuatu ingkang diharamaken untuk dilakukan oleh panca indera. Nggih punika napa? Memandang makhluk lain kalian pandangan penghinaan. Kalau wangi sampun dibahas kali Ustadz Izul. Niki kita memandang makhluk lain ino niki mboten angsal. Memandang makhluk lain dengan penghinaan. Tiang kaya, tiang soge mandang tiang miskin ino niki bisa menggelapkan hati. Tiang pinter mandang ino tiang goblok niki dengan penghinaan niki menggelapkan hati. Bahkan tiang ahli ibadah mandang tiang ahli maksiat niki bisa menggelapkan hati. Napa kok bisa seseorang melakukan memandang orang lain, memandang makhluk lain dengan penghinaan? Kok saged niki terjadi? Keranten napa? Keranten sombong. Sombong niki penyakit pun dipelihara. Yen kita sombong niki kita gampang ngamukan. Diilingno ngamuk, keranten napa? Keranten sombong. Diilingno ngamuk, keranten tiang niki sombong. Aku wis bener kok mbok ilingno. Ya apa maneh? Aku wis bener kali benerno ya apa maneh? Keranten sombong. Musyawarah berpendapat, aku pendapat ngene. Enten rencang jenengan berpendapat lho. Lah aku gak ngono, menurutku ngene. Jenengan ngamuk. Keranten napa ngamuk jenengan? Keranten sombong. Kok saged? Karena merasa pendapatnya paling benar di saat ada orang lain mengira bahwa pendapatnya ini salah, tiang niki lara ati. Keranten napa? Keranten sombong, merasa dirinya paling benar. Monggo kesombongan itu diicali. Bahkan kita ingkang lomba hitobah, kita ingkang hitobah terus mekaten. Di saat kita hitobah enten rencangi panjenengan sedaya ingkang omong-omongan ki ambek, enten ingkang guyon ki ambek, jenengan ngamuk niki pun kesusu ngamuk kriyen. Kita introspeksi diri kriyen. Bisa jadi jenengan ngamuk jenengan niki senes keranten rencang jenengan omongan ki ambek, senes keranten tindakan rencang jenengan ki ambek, senes keranten tindakan rencang jenengan. Tapi keranten kesombongan ingkang enten teng dirinipun kita sedaya. Kita ngamuk senes keranten tindakan lare niku tapi keranten enten rasa pantas untuk dihargai, enten rasa pantas untuk dihormati, enten rasa pantas untuk didengar. Di saat enten orang lain boten mendengar panjenengan sedaya, enten orang lain boten mirengaken panjenengan sedaya, boten merhatiaken jenengan sedaya, jenengan tersinggung, jenengan lara ati. Niki penyakit di hati. Jenengan ngamuk senes keranten tindakan arinku tapi keranten kesombongan wonten teng manahe kita sedaya. Lah niki monggo niki dihindari. Tapi yen jenengan ngamuk tarencang jenengan niki keranten jenengan ngesakno tarencang jenengan aku ngesakno nang arek iki. Lah arek iki omongan dhewe di saat nang majelis ilmu. Arek iki kok oleh barake majelis ilmu. Aku ngesakno nang arek iki. Yen jenengan niki ngesak jenengan ngamuk jenengan niki keranten ngesakaken keranten kasih sayang, keranten cinta jenengan dumateng rencang, keranten mengasihani rencang niki saya. Niki diperbolehkan. Romo Yai nate ngendikan lak ngamuk ojo gawe ngamuke setan, ojo gawe ngamuke nafsu, tapi gawe ngamuke pangeran. Ya napa pangeran ngamuke? Pangeran Allah Subhanahu wa taala ngamuk dumateng umate, ngamuk dumateng hambane. Niki keranten Allah sayang dumateng hambane, sayang dumateng kita sedaya. Keranten cinta, keranten mengasihani, keranten mendidik Allah ngamuk dumateng hamba-hambane. Tapi yen setan nafsu niki ngamuk keranten nafsu ngamuk keranten mencari kepuasan. Setan ngamuk keranten
benci, iri, dengki lan sak pitunggalane. Dadosipun yen kita ngamuk, monggo kita niki ndamel ngamuke pangeran pun ngantos ngamuk ndamel sifate setan lan sifate nafsu. Keranten niki penyakit. Dugi perkawis kala wau, kula pengen ngajak panjenengan sedaya. Kula pengen ngajak panjenengan sedaya, monggo kita niki napa? Boten usah ngwados salah tiyang lintu tapi berusaha untuk mencari kesalahan diri sendiri. Kita niki pinter ngwados salah tiyang lintu tapi boten pinter ngwados salah kiyambak. Monggo mulai sakniki niki kita rubah. Keranten napa yen kita niki prinsip kita niki mencari kesalahan orang lain, kita niki uripe kita niki efek yang ditimbulkan bagi masyarakat, bagi lingkungan niki mboten sae lan bagi pribadi nggih mboten sae. Contoh jenengan meneng-menengan ngeten, jenengan lenggah mirengaken tiyang hitoba. Enten rencang jenengan ngidoni jenengan. Duh, didoni. Lah, jenengan ngamuk, jenengan kaplok lare niku. Plok jenengan kaplok. Ngamuk gulut pun, gulut engkel-engkelan gulut. Jenggoten gulut. Jenggoten gulut, wah ngamuk akhirnya nesu. Sami-sami teng kamare nesu pegel. Teng kamar meneng, mikir tiyang niki. Mikir sak campurne gelut niku mikir. Tapi prinsip jenengan di saat mikir niku, jenengan prinsip untuk mencari kesalahan orang lain. Akhirnya napa? Wah, aku bener ngaplok arek iku. Aku bener gelut ambek arek iku. Wong aku disari dhisik, aku didoni dhisik. Lah, niki. Napa? Keranten sing namine salah, sesuatu ingkang salah. Lak ngamuk ya salah. Sesuatu yang salah ini tidak bisa dibenarkan dengan apapun. Biasanya kan kita membenarkan suatu kesalahan dengan kesalahan. Loh, sik mending aku gepuk timbang arek iku mbacok. Nah, sik mending aku mbacok timbang arek iku mateni. Sik mending aku nyolong pulpen, arek iku nyolong emas lah. Dadosipun sesuatu yang salah tidak bisa dibenarkan dengan apapun meskipun itu dengan kesalahan. Sing namine salah tetap salah. Pun wangsul teng perkawis kala wau. Yen kita ning gak ada prinsip niki untuk mencari kesalahan orang lain, akhirnya mikirin apa? Wah, salah arek iku, duduk salahku. Aku pantas ngamuk karena arek iku mari ngidoni aku. Karena arek iku mari ngidoni aku, sehingga aku pantas ngamuk, sehingga aku pantas napuk arek iku. Akhirnya apa? Karena merasa dirinya benar dan menganggap orang lain salah, tiyang niki mboten perlu minta maaf. Akhirnya apa? Sing ngenten. Silaturahmi terputus, akhirnya saling benci. Dendam, nyimpen benci teng manahe. Akhirnya napa? Manahe gelap, manahe peteng, manahe kotor lan sak pitunggalane. Yen tiyang kados mengatakan iki bakalan mohal berjumpa kalian Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah tsumma naudzubillah. Lah, yen efek teng dirine napa? Karena merasa dirinya benar, karena menganggap orang lain yang salah sedangkan dirinya benar melakukan hal itu, tiyang niki mboten purun perbaiki diri. Karena sudah benar, gaya apa memperbaiki diri? Niki efeknya napa bagi lingkungan niki silaturahmi terputus, rusak sak koncoan, dan bagi pribadi nih mboten purun perbaiki diri dan ngotori ati. Tapi benten yen kita nih gak ada prinsip goleki salah awake dhewe, gak usah goleki salah wong liya. Di saat antara jenengan ngidoni menang-menang ngidoni duh jenengan ngamuk refleks, mungkin refleks jenengan ngamuk jenengan napuk blayu nang kamar. Akhirnya sami-sami nesuan pun akhirnya sami-sami nesu, sami-sami ngamuk, akhirnya tengah mari kiambek jenengan mikir. Tapi mikirin jenengan nih dengan prinsip untuk mencari kesalahan diri sendiri, bukan mencari kesalahan orang lain. Akhirnya efeknya apa? Mencari kesalahan pribadi. Apa salahku? Oh, salahku kurang sabar. Lah aku sabar mesio didoni, mesio digepuk, aku gak kira ngamuk. Dadi iki salahku, itu salah reku. Masya didoni lah aku sabar gak kira ngamuk. Masya aku digepuk lah aku sabar gak kira ngamuk. Tadi salahku itu salah reku. Akhirnya napa sing dipadosi kesalahan diri sendiri. Karena merasa dirinya salah, mboten nguatos salah tiyang lintu, menyadari dirinya salah akhirnya tiyang iki nyuwun sepunten dumateng rencang kok sing idoni wau. Nyuwun sepunten sepurane Cak. Ya, aku mau mari ngaplok sampean, aku kurang sabar. Lho sing ngaplok sing idoni aku. Sajane sama yo pantas saya ngablok aku. Tapi keranten lareniku sebenarnya sadar untuk setelah melakukan kesalahan, tapi keranten gengsi tiyang iki mboten purun mengakui. Tapi keranten enten keberanian dugi panjenengan mengakui kesalahan lebih dulu. Kesalahan panjenengan nggih pun ngakune keranten kirang sabar. Oh, alasan yang indah sekali. Sehingga keranten apa namanya? Sehingga keranten terharu nggih panjenengan. Oh iya sepurane pisan ya aku salahan sampean. Akhirnya salaman, peluk-pelukan, nangis.
nangis cibika-cibiki, dolan nangis jenggoten. Ndak niki efek ingkang ditimbulaken napa? Setelah kejadian niku, meskipun napa yen gadhe prinsip untuk mencari kesalahan diri sendiri, akhirnya ingkang timbul niki salahku iki salahku duduk salah arek iku. Salahku kurang sabar. Efek napa? Efek teng pribadi niki napa? Karena keranten niki tahu bahwa pribadine niki kurang sabar. Efeke ditingkataken kesabarane sehingga menjadi pribadi ingkang lebih baik dan lebih baik. Niki efek positif sehingga napa ngresiki ati. Atine bersih. Efek teng tiang lintu napa? Hubungan silaturahmi mboten sios terputus. Kasih sayang semakin erat. Api sak koncoan, saling menebar kasih sayang. Lah niki kan eco yen kados ngaten nggih. Eco napa mboten, Cak? Eco, sip. Monggo yen eco, yen sip, yen setuju jenengan monggo kita laksanakan nggih. Bismillah. Kula sanjang kados mengaten niki koyo yo-yo. Kula yo-yo niki kula niki pengen napa nggih? Pengen sajane kula mboten niat nuturi panjenengan sedaya niki. Kula niat nuturi awak kula piyambak lan pengen ngajak-ngajak panjenengan sedaya yen niki menurut jenengan sae. Kula pengen berbagi pemikiran kula niki. Ya niki saya monggo kita lambai. Monggo kita niki menjemput kesadaran yang tak kunjung datang ya. Mulai Senin kan kita entuk sitok kesadaran tapi mboten purun kita jemput. Akhirnya mboten dugi-dugi. Monggo sakniki kita jemput paksa. Monggo kita estu-estu untuk meningkatkan kesadaran teng pribadi ini masing-masing. Lah, ingkang nomor kali niku pintu masuk melalui panca indera nggih. Salah setunggal contohnya kalau wau niku. Salah setunggal contohnya kalau wau. Ingkang nomor kali nggih punika pintu masuk melalui khotir. Pintu masuk melalui khotir. Khotir nggih punika wonten sekawan. Khotir syaiton, khotir nafsi, khotir malaki, khotir robani. Enten sekawan. Lah, khotir niki enten ingkang saged mendatangkan cahaya, bisa membersihkan hati lan enten sesuatu ingkang saged khotir ingkang saged menggelapkan hati, mengeraskan hati dan mengotori hati. Sesuatu khotir ingkang bisa menggelapkan hati, nggih punika napa? Khotir syaiton lan khotir nafsi. Ciri-cirine napa? Ciri-cirine khotir syaiton nggih punika ajak-ajak bangkang dumateng pangeran. Ajak-ajak ngawur pun ajak-ajake. Lan khotir nafsiya napa? Ajak-ajak wados kepuasan niki. Niki monggo kita tutup pintu masuk khotir niki kersane ati kita, mana kita mboten kotor. Lan monggo kita buka khotir robani lan khotir malaki. Kersane napa? Kersane bersih ati kita, kersane resik mana kita. Ciri-cirine khotir malaki napa? Khotir malaki ajak-ajak taat, ajak-ajak takwa pun ngersanipun Allah. Khotir robani ciri-cirine napa? Nggih punika ajak-ajak takwa pun ngersanipun Allah, ajak-ajak ikhlas. Monggo niki ingkang dibuka. Pintu napa? Pintu masuk kegelapan ditutup. Saya niku pintu masuk melalui panca indera, saya niku pintu masuk melalui khotir. Niki monggo ditutup. Kita buka pintu masuke cahaya. Saya niku melalui panca indera, saya niku melalui khotir. Ibarat griya bocor. Niki sing dilampahi kan seharusnya nembel kriyen baru ngepel. Lak jenengan niki ngepel tok mboten jenengan tempel, jenengan sampai tuwek ngepele. Yang sampai tuwek ngepel tetep bocor tok, karena napa keranten bocor, mboten jenengan tempel. Lah, karena niku yang jenengan di ngeresi hati tapi tetep buka napa pintu-pintu yang bisa mendatangkan kegelapan pada hati. Niki nggih tetep kotor mangke. Monggo dados sakniki kita berusaha untuk menutup pintu masuk yang bisa mendatangkan kegelapan pada hati. Saya niku melalui panca indera, saya niku melalui khotir, kita tutup, monggo kita buka niki yang bisa membersihkan hati. Ilmuwan niku enten ingkang melakukan studi, ingkang melakukan penelitian. Mbok bele setiap hari pada manusia itu ada 70 kata hati, 70 khotir. Ajak-ajak saya niku pengen ajak-ajak awon, ajak-ajak saya niki enten 70.000 kata hati. Lah niki monggo kita seleksi sing elek ojo sampai mlebu, sing sae mlebu. Kados pesta spesial ya. Pesta spesial kan penuh penjagaan ya. Pesta spesial penuh penjagaan. Lah wong iki mencurigakan, wong iki gak oleh mlebu. Wong iki gak nggo undangan gak oleh mlebu. Rasane napa? Kersane mboten ngisru. Lan pesta niku dileboni teroris, dibledakaken ajur nggih anu pesta niku. Monggo kita niki sami kalian jaga hati. Pun ngantos setan nafsu niki ngerusak mana kita sedaya. Monggo kita ingkang persilakan niki
Terus khotir bani khotir malaki lan sesuatu yang bisa mendatangkan cahaya pada hati. Pun niku kita sampun semerep sakniki caranipun ngresiki ati, njagi ati, monggo kita sareng-sareng menjaga lan ngresiki ati, mugi-mugi kita sedaya kepinaringan manah ingkang bersih. Amin amin Allahumma amin. Lan selanjutnya nggih punika temriku judulnya pentingnya hati bersih dan cara mendapatkannya. Cara mendapatkannya sudah sampun kita bahas. Sakniki pentingnya hati bersih niki napa? Sakniki pentingnya hati bersih napa? Kalau awal wau sampun dibahas nggih punika tiyang ingkang pengen jumpa kalian Allah nggih punika perlu ingkang mana ingkang ikhlas, nggih punika mana ingkang bersih. Yen kita pengen berjumpa kalian Allah, kita kedang ngresiki mana kita sedaya. Nomor kali nggih punika qalbul mukmin baitullah. Atine wong mukmin iku baitullah. Keranten griyanipun Allah boten selayaknya nafsu lan setan iki mlebet. Senes tempate, senes nggone. Jenengan yen mlebet grene tiyang boten ijid, jenengan diarani maling. Nggih. Dadosipun pun jenengan bakalan dianggap kurang ajar. Dadosipun keranten niku qalbul mukmin baitullah, griya napa? Atine wong mukmin niku baitullah, monggo kita niki jagi saestu teman-teman. Niku nomor kali. Nomor 3 nggih punika enten hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna fil jasadi mudghatan. Idza sholahat sholahal jasadu kulluhu wa idza fasadat fasadal jasadu kulluhu. Sak temene ing wahia ala wahiyal qalbu. Sak temene ing dalam jasate menungso iki enek segumpal daging. Lek daging iku apik mongko apik sembarangane. Lek daging iku elek mongko elek sembarangane. Apa iku? Ya iku ati. Dadosipun ati niki vital, ati niki penting sekali. Sehingga di saat kita atine kita niki awon mongko awon sedayane. Tapi ati kita sae mongko sae sembarangane. Niku. Nomor sekawan nggih punika hadis malih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Sak temene Allah iku gak ndelok rupane kita sedaya lan boten ningali bondone kita sedaya, dunyane kita sedaya, tapi Allah ningali atine kita sedaya, ningali amal perbuatane kita sedaya. Ingkang dados penilaianipun Allah nggih punika senes rupa senes dunya, dadosipun peda elek mboten masalah. Dunya mboten gadah mboten masalah, tapi nggih mosok mboten masalah. Ya radi masalah ya. Tapi intine penilaianipun Allah nggih punika senes teng dunya lan teng fisik. Tapi Allah menilai dugi manahe kita sedaya lan teng amal perbuatane kita sedaya. Nggih. Kita sering kata tiang, mungkin niki termasuk kita mengejar memperindah sesuatu hal yang menjadi penilaian orang lain. Penilaian manusia maksudnya, menjadi penilaian manusia. Manusia menilai kita dugi fisik, kita memperindah fisik. Kita bidal teng fitnessan, ngapikno awak, bidal teng salon, ngerumat wajah, lan satunggalane. Karena ten apa? Mengubah penilaianipun menungso. Nomor kali menungso menilai dugi penampilan, kita memperindah penampilan, damel pakaian ingkang nyetil, jas, lan satunggalane, pokok nyetil. Karena napa ngubah penilaianipun menungso. Menungso nilai dugi dunya, kita kerja keras untuk mendapatkan harta yang banyak sehingga kita niki kersane dihormati menungso. Niki napa kok terjadi? Keranten teng manahe tiyang niku, tiyang ingkang nglampahi kados mekaten, enten kedudukan manusia di hatinya. Enten kedudukan manusia di hatinya. Enten keinginan untuk mendapat tempat di hati manusia, ada keinginan untuk mendapat cinta manusia, ada keinginan untuk mendapat derajat di hati manusia. Niki yen tiyang niku melampaui kados mekaten. Penyebabnya tiyang nglampahi kados mekaten. Sakniki kita sedaya sampun semerep. Allah nilai kita sedaya senes keranten dunya, senes keranten rupa fisik kita sedaya, tapi Allah nilai kita dugi manah kita sedaya, dugi amal perbuatanipun kita sedaya. Sakniki pertanyaane, pripun kita dalam memperindah manah kita sedaya lan amal perbuatanipun kita sedaya? Napa nggih kita sampun semaksimal mungkin dalam menjaga hati lan manah kita sedaya kados hale kita mengejar penilaianipun manungsa dumateng kita. Yen kita niki pinter njagi
pinter njagi fisik napa mawon ingkang menjadi penilaianipun manungsa. Yang kita niki pinter dalam mengejar penilaianipun manungsa tapi goblok dalam mengejar penilaianipun Allah Subhanahu wa taala nggih punika manah berarti niki nuduhaken mbok bele kita niki pinter dunya tapi goblok akhirat. Rasulullah dawuh innallaha ta'ala yubhidu kulla alimin bidunya wa jahilin bil akhirah. Saat temene Allah iku benci marang wong sing pinter dunya tapi goblok masalah akhirat. Niki dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yen kita ngelampi kados mekaten berarti Allah benci dumateng kita sedaya. Ya napa kita dalam menjaga mana? Napa kita sampun pinter menjaga mana? Napa kita tasih goblok dalam menjaga mana? Tidak sepintar menjaga, tidak sepintar menjaga penilaian manungsa. Yen kita niki goblok dalam menjaga hati kita, menjaga penilaian yang menjadi penilaianipun Allah Subhanahu wa taala, tapi pinter menjaga penilaianipun manungsa. Niki nuduhaken mbok bilih kedudukanipun Allah Subhanahu wa taala niki lebih rendah, lebih ino tinimbang kedudukanipun manungsa di teng manah kita sedaya. Kedudukanipun manungsa lebih mulia tinimbang kedudukanipun Allah teng manah kita sedaya. Yen niki kita pinter nguber penilaianipun manungsa tapi goblok mengejar penilaianipun Allah Subhanahu wa taala, nggih punika ngresiki manah. Niki yen kita niki goblok ngresi ati niku nuduhaken mbok bilih kita sedaya niki mboten enten keinginan untuk mendapat derajat wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mboten enten keinginan untuk mendapatkan cintanipun Allah Subhanahu wa taala. Yen tiyang aku cinta dumateng Allah, monggo tiyang niki bakalan nguber cinta niku. Allah menilai seseorang dari atine, monggo tiyang niki berusaha memperindah atine. Niki yen tiyang niku estu cinta. Yen niku namung ngomong tok, tiyang niki nggih ngapusi dan iki goro. Monggo keranten niku kula pengen ngajak panjenengan sedaya, monggo sareng-sareng ngresi manah kita sedaya, sareng-sareng berseni jagi manah kita sedaya dugi kotoran-kotoran ati. Kula pengen kita sedaya lantaran berseni ati niki Allah maringi kita niki bersih manah. Lan mugi-mugi kita sareng-sareng kelawan berusaha keras menjaga hati niki ngresiki manah niki kita angsal derajat wonten ngrassanipun Allah Subhanahu wa taala, angsal tempat wonten ngrassanipun Allah Subhanahu wa taala lan dados tiyang ingkang ahli cinta lan dicinenipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita sedaya niki saged kempal teng dunyane nggih teng akhirate. Saged kempal kali yai teng dunya nggih teng akhirate lan saged dikempalaken kalian Allah Subhanahu wa taala teng akhirat mangke kalian wali-walinipun Allah Subhanahu wa taala lan para anbiya. Amin amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Saing kula kasmaten beli kataken ini kula nyuwun agung pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.